Aku sing ngakon. Sing dawuh Koko Prabu. Yo. Dawuh kalian Wisata. Wisata dawuh kalau Praguto. Abimanyu takon ninggalne ngalas, men dipangan kewan galak. Weh, rada oh, asu iki. Kaget aku. Kresna netraca. Lah wong kaget kok. Ora ana apa-apa kok. Wo! Sing mbok iki aku wae Petruk ana minggat ana minggat. Heh. Seneni meneh. Bocahe nyemplung segara Petruk. Lah piye kok mandeg jare mau janjine arep nututi. Aku ora iso renang. Mesti keblebek doyak terus Pak. Aku nek karo banyu iki doyak terus Pak. Aku nek karo banyu Petro, Dan, Petro. Ben. Janjine Semar arep ngoyak nganti kecekel. Ora iso renang cemplungke kok. Aku ro banyu ya wedi padake. Rumah sana yang geperak ben modar wong loro dong apa tak gong adus melurah kowe ora gong tak asal ora ayo wis gong iki aku ra iso wah gong bakong aja semerang orang, tim SAR datang. Hei, diwang sukmono madhiwi hono saspintaning sun jagat wasisaning ubodoro paman Haryo Sengkuni ayo dadiake kagiat pekerilosi paman marido biji benter ngajengan madiro paman batih Haryo Sengkuni paman bloso senar. Kawula nonton ngira anak Prabu sakalangkung gurawalan panampi kula sareng tampi timbalanipun maduka anak Prabu Ngestina wonten ing jawi sanget kuwatos sing manah pindoron salomba pinanjering alun-alun kumite racaruk maras nanging sarempun ngarsa maduka tebi saking raos kemarasan ngira anak Prabu kepareng ing bapa cumadung dawuh sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina kula nonton paman Haryo kebatian ge katiparan hangger si paman ingsun percaya minangka dadi badal wakil ingsun maranata tata rakite negari Ngestina paman Batih Haryo Sengkuni paman Basa Jenar kawono mon ngger anak Prabu menawi paduka niti priksa bab tata rakiting raja sadaya mboten badhe nguji wani para kawula sami sayek saka kapyakarya lungguhing nusa bangsa tuwin negari Ngestina medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anginipun sami gegladen olah kridane ngaprang sawanci-wanci praja paduka katemping parang muka mboten badhe anggepok paduka anak Prabu inging bapa ing kematian remuk kasawurna putung sumangga kasawat nonggir kawono-non anak Prabu Ngestina dadosaken bumbung raos ing manah mboten langkung pakaryan ingkang utama tindakna selawase kan kaprayogakno anggen jengan dika lenggah paman Batih Haryo Sengkuni kawula nonton ngger anak Prabu sampun mboten kirang mriyogi pisanipun ing abdi kepatihan dinten sak mangke menika ngger anak Prabu Ngastina bapa perbaning Sukolimo sarawu paduka bapa Durna kula ngaturaken kalaharjan rawuh jengan dika bapa ing Sukolimo bapa perban Durna astaka swala sila berdoba swala gimbal sumarante hawela kawula nonton ger tansah pinangan ing kawidadan ing sambi kula sowanipun ing bapa ing Sukolimo miyangga bakso ki sowan kula tebih saking rubeda namung kemareng kula ngaturaken pudiastawanipun ing bapa ke wala mugi kunjuk ngersa paduka anak Prabu Ngestina ger kula nonton bapa mremban dunung nggih agaryo bumbung raos ing manah kula tampi amawahono kabagyan ing gesang kula mboten langkung kasih kecakno anggen jengan dika lenggah bapa mremban Durna bapa ing Sukolimo oh inggih sampun mboten kirang payogi wiswanipun ing bapa ing Sukolimo dinten sak mangke menika wonten praja Ngestina ger kawula nonton apa dene sira Dimas Kartamarma
prayoga noh anggone Siyadi ngadep ngarsane pun Kakang Yayi Dimas Kartowarmo. Awak do iki Kanjeng Koko Prabu. Sampun boten kirang bagi bisanipun ingkang rayi. Namung barengku kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula. Dimas Kartowarmo tak tumbo. Ora liwat pangestu nuwun Kakang wae tambah nono Dimas Kartowarmo. Kapundika jimat dayane ning ngasantosan. Paring pangandika paduka saha paring pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Ngastina. Koko Prabu dereng sawetawis dangu rawuh jenengandika Kanjeng Koko Prabu Mandura. Rayi para Ngastina ngaturaken pasegahan pun krami kunjuk sandhep padha paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Iki jagat wasisaning Ubathara wayah karo jagat Pathik Indra Jaya Dewaku. Iki Yai. Sakala ngombong rasi manipun ing Raka ing Mandura dupi kula tampi timbalanipun paduka Yai Prabu Kadang kula ing Astina. Sampun kula tampi asung pambaginipun Yai Prabu malah kosok wangsulipun kebareng ing Raka ing Mandura ngaturaken pasegahan pun krami. Soho kula ngaturaken budi astawanipun ing Raka Kewala mugi kunjuk ngersa paduka Yai Prabu Kadang kula ing Astina. Kula pundhika jimat dayanana ing kasantosan boten langkung kasekec nah anggen jenengandika lenggah Koko Prabu Baladewa. Sampun boten kirang paya gebiswanipun rakanto ing Mandura. Wonten ing Praja Ngastina dinten sak mangke mriku Yai. Koko Prabu saestu akarya kagiat raos sing manah kula dene rikalenggan sak mangke paduka keparang rawuh wonten ing Praja Ngastina. Upamiya paduka alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan prajurit negari Mandura. Bilih rikalenggan menika paduka badhe keparang rawuh Koko Prabu kula diangrakit rata kencana. Saha nyawisaken hermawargi nari amiji ambyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Jimat sesembahan kula Koko Prabu pengayoman kula ing Mandura Koko Prabu Baladewa. Jagat wasisaning Ubathara wayah karo jagat Yayi. Nada nembe kawya sing mangandikan kemawon persasat sampun tumplak punjen sinundul puyuh. Dene mekaten ya sing mangandika paduka Yayi Prabu Ngastina ewa semanten tuwuh tandha pitaken saklebeting manah kula. Menapa to sababipun wonten pandangan ing mekaten menika kala wau? Monggo saknyatanipun sawanipun ing Raka ing Mandura dinten sak mangke menika krana kula mastuti dhateng nawala ing sampun kula tampi. Monggo tapak astanipun Yai Prabu Ngastina bilih rikalenggan sak mangke kula katimbalan sowan wonten ing Praja Ngastina. Yai malah dinten sak mangke sampun lampan kula ngabiyantara wonten ing dhateng Praja Ngastina. Kosok wangsulipun malah ing Raka ing Mandura pun Baladewa ing ngepareng ngangelaken jangga nelingaken karna nedya mastuti sabda pangandika paduka Yai Prabu Ngastina. Mengko wigatos menapa dene paduka miji pisanipun ing Raka ing Mandura Yai Ngastina kadang kula Yai Prabu Duryudana. Hendra ingkang puspita rum asiling samirana murid ong sekar kato Oh.
Sewu-sewu kelepatanipun inggih rayi tadah wadono. Nandos kula kesupen bilih kalangan mangke kula ambyongi dhateng rawuh jengandika Kanjeng Koko Prabu Manduro. Koko Prabu sesemban kula Manduro, Koko Prabu Baladewa. Dalah-dalah. Syukur mangayu bakti sekti jumurung. Menawi mekaten daya-daya malah kula mangertosi menapa to sababipun dening Paduka Yai Prabu. Kepara muji dhateng pisanipun ing Roko ing Manduro. Yayi, tumunten kababarno. Kula nedha ngangrungaken jonggo nilingaken karno. Koko Prabu. Boten kados sakedhakan mriku lenggan sak mangke bingung. Emang raos semanaipun ingkang rayi Ngastina. Boten babagan perkawis kula kula wentah dhateng negari Ngastina. Miwah kula boten badhe ngrembak dhateng para punggawa nayaka lan kula warga negari Ngastina babar pisan boten. Nabung sopon sampun wonten tigang dinten kelengganing go dinten sak mangke meniko kulo nampi dateng sowanipun kadang paduka ingin meniko pun yayi buri serowo ingkang nangis wonten panggonanipun ingkang rayi Ngastina piyambakipun nyuwun pejah piyambakipun sampun boten kepingin gesang wonten ing madyapada boten kepingin kedangun anggenipun nyawang gelaring jagat miwahe seming rembulan. Sareng kula tanting menapa to sababipun dene Yayi Burisra mung gadhahi sloga ing kados mekaten Koko Prabu. Wiwit rumiyin ingga sak menika dereng saged nyobekaken saha dereng saged nglalekaken dhateng lelampahan ingkang sampun lampah. Inggih menika lelampahan anggenipun gagar wigar daup kalewan kadang jengandika inggih menika pun Dewi Wara Sembadra ingkang winengku dening kadang kula panengah Pandhawa inggih pun Janaka. Koko Prabu sambat dateng pun ing rayi Ngastina pun Burisrawa menawi kula mboten saged budidaya sebatus ing mangke saged kelampahan hambuyung dateng pun Wara Sembadra nadyan sampun dados garwanipun kadang kula Yayi Panengah ewadene adreng raosipun Burisrawa anggenipun kepingin sanget hamengku garwa dateng Yayi Wara Sembadra ngantos bingung anggen kula nyapih dateng kepinginanipun pun Burisrawa piyambakipun sampun upoto menawi ngantos pitung dinten kula mboten saged kelamban hamboyong Wara Sembadra dinten sak mangke ingkang rayi Ngastina kaburi sepados negakaken dateng pejahipun pun Yayi Burisrawa. Koko Prabu nadyan toto gelar menika sanes kula warga nanging menika kadang jengandika ugi kadang kula piyambak Burisrawa menika kadang jengandika mila ingkang saking menika menawi dipun telusur lelampahan ingkang sampun kelampah paduka Kanjeng Koko Prabu sampun wantun janjekaken dhateng pun Burisrawa kelampahan daup kalampun Wara Sembadra ewadene sak mangke gagar wigar tenantu karya boten kelampahan penjangkanipun pun Burisrawa ngantos Burisrawa kados mekaten lampahanipun mila boten wonten ingkang saged kula sambati kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu boten wonten ingkang kula toleh-toleh malih kejawi namung paduka Kanjeng Koko Prabu perkawis menika padhang inggih saking paduka Kanjeng Koko Prabu dene peteng inggih kula sumanggaken lampahan ingkang sinandhang dening pun Burisrawa paduka ingkang kedah nyandhang paduka ingkang kedah tanggel jawab perkawis menika Koko Prabu Baladewa sing Pandhara Ratri Hanung Cipta Pukulun Ong Tanongoyan Kaheksi Milo Katur Hang Cun Demane Prasasat
Raden Ulun kang sumembah mung nggih Pratanto Prabu Miang kagungan to sing sem Ong sasat sampun pati katonas to pukulun la tenoro pati Sun in jagat wasisan ing Bathara wayah pur jagat yai wonten dawu. Mboten ngenten babar pisan bisawanipun ngroko ing Mandura didiket dinten kalenggan sak mangke badhe nampi pangandikan ing kados mekaten menika ndadosaken awrat sak lebeting manahipun ing ngroko ing Mandura. Inggih. Kula rumaosi bilih nalika semanten pancen kula janjekaken dhateng pun Burisrawa. Supados saged lampah dawuh lan kadang kula inggih menika pun Yayi Bratajaya. Ewa dene merujuk saking gembolan uwal saking kudangan awit saking pangartenipun Yayi Prabu Ndarawati anggenipun dhawuhaken Janaka pikantuk Warasembadra wekasan gagar wigarten antuk karya panjangkanipun ingkang raka ing Mandura miwah gegayuhanipun inggih menika kadang kula pun Burisrawa kula ingkang saking menika sanget cetha aturipun Burisrawa ingkang kula tampi bilih sedaya menika awit pangandikanipun Koko Prabu Mandura ingkang sampun atin janjekaken Burisrawa saged pikantuk pun kalian pun Warasembadra. Ewadene sakmangke gagar wigarten antuk karya. Mila ngantos Burisrawa mboten saged nyupekaken dhateng lampahanipun menika kula wawinggawi saking paduka Kanjeng Koko Prabu. Mila rekalanggan sak menika paduka kula suwun tanggel jawab perkawis menika, Yayi. Kula wonten dawuh. Menawi babagan tanggel jawab kula tentu tanggel jawab namung dinten sak mangke menika Warasembadra sampun boten legan malih nanging sampun wonten ingkang mengku menika kadang kula panenggah pun Yayi Janaka menawi adreng pamutahipun Burisrawa manggenipun pengin dhawuh kalampun Warasembadra lajeng kula kadhawan supados tanggul jawab menapa wonten jamak limaipun ngatasipun kula menika kadang merdha mentala kadhateng kadang taruna utaminipun mentala dhateng kadang kula pun Yayi Janaka menapa dene Warasembadra mongko sak mangke Warasembadra nembe kemawon babaran mijil kagung inggih menika anak kula pun Abimanyu menawi ngantos sadreng pamutahipun Burisrawa ateges kula kedah mentala misaken Janaka kalian Warasembadra upami kelampan kados mekaten lajeng Abimanyu menika mangke kados pundi duh nyono cerak nyono sami mestani bilih nalindring Mandura Prabu Baladewa menika sewijining nalindring ing boten gadahi welas asih ing atasipun tiyang bebrayan mongko nembe pikantuk ganjaran inggih menika kanugrahan putra wujudipun Abimanyu kok lajeng kula mentala misahaken Janaka lan Warasembadra menika nalar kula wonten pundi nuwun sewu nggih menawi perkawis lare menika tumrap kula kok mboten dados sabab ingkang wigati dinten sak mangke menika menapa paduka anak Prabu Mandura anak Prabu Baladewa mentala nyumurupi ingkang rayi piyambak ngantos suduk salira ngendhat tali murda piyambakipun aluweng
dumugining pejah menawi mboten kasembadan kadhawuh Kanun Warasembadra cobi dipun penggalih. Burisrawa menika kadang panjenengan piyambak. Burisrawa menika rayipe panjenengan piyambak. Nuwun sewu, panjenengan ugi lepat awit nalika semanten janjekaken Burisrawa pikantuk pun Warasembadra. Ngaten menika lajeng kula nuwun kula badhe nyuwun mriksa lenggahipun tiyang sepuh wonten pundi jarene wong tuwa kuwi gunemane metu-metu wis gawa kudu sarwa nyata. Ning panjenengan tiyang sepuh sing janjekaken dhateng Burisrawa ning nyatane ora saged kelakon boten saged kelampahan menika nek cara kula isin lho nggih. Nuwun sewu. Menawi panjenengan mentala misaken dhateng pun Janaka kayan pun Warasembadra menika tumrap kula kangge kabagyaning Burisrawa tumrap ingkang bapa ing kepatihan kok menika mboten tumindak ingkang dosa. Lho, mangkene piye paman? Paman Arya saged ngendikaken yen menika dudu tumindak sing nalisir saka anggere-anggering kautaman lan menika mboten dosa tumraping Wang Mahanasa. Mongko kula misaken bebrayanipun Janaka kaliyan Warasembadra menika kok iso mestani ora dosa menika panjenengan le menggalih menika dasare sing pundi kula tak takon. Lho nggih. Nyatanipun Sembadra dipun pisahaken kaliyan Janaka menika mboten kok dawah wonten ing padhasuri, tegesipun mboten dawah wonten juranging kasangsaran. Nanging winengku garwa dhateng pun Burisrawa ingkang bincang badhe nglintir ke Prabon ing Mandaraka. Ateges misake wong bebrayan nanging dientuke wong lanang sing luwih mulya nek cara kula niku rak mboten bisa nggih Kakang Duna. Mboten, mboten. Leres to Kakang? Mboten, tumrap kula mboten dosa. Amargi ngaten nger menawi Janaka menika mangke pisah kalih Warasembadra nek Warasembadra ki disengsarake lah menika panjenengan menika pikantuk dedusan saking sing maha kuwasa ning nek Sembadra menika dipisahke karo Janaka terus dientukke Burisrawa mongko bakale Sembadra luweh mulya entuk Burisrawa dasare calon Prameswari Mandaraka. Lho menapa mboten ateges panjenengan menika mulyakaken dateng kadang piyambak nggih ta. Lah menawi perkawis Jabang Bayu tanya Abimanyu menika gampil kok panjenengan bingung ta. Abimanyu titip-titip panti asuhan. Lho sampun beres diakoke nek bapakne mati mbokne modar ngoten mawon tak sampun. Abimanyu dititipin dateng tiang mangke wae Abimanyu menika saya dewasa tur dasare piyambakipun ngerti nek mbokne dipisah karo bapakne tan wurung Abimanyu murina tantrimane Abimanyu ganggu gawe bebrayane Burisrawa karo si Warasembadra. Nek panjenengan mentala dateng si Abimanyu, menapa panjenengan mentala misalkan Janaka kalian Warasembadra Burisrawa waluya nirmala temajati kebak kabagyan tegesipun panjenengan menika anggenipun dipun mulyakaken dening ingkang Rama Prabu Salya ing Mandaraka menika panjenengan saged males kesaenanipun tiyang sepuh kok nggih. Mangga nggih. Panjenengan kok ngendika nek kula dimulyakke karo Kanjeng Rama Prabu Salya ing Mandaraka menika dasaripun. Loh, panjenengan lak dipun paringi putranipun to? Dewi Erawati nggih menapa mboten? Panjenengan menika dados mantunipun Sinuwun Prabu Salya ing Mandaraka. Diparingi piyai putri kok ora dikeki kanugrahan menika dados pundi? Mongko samangke sampun peputra inggih menika Raden Wisata. Lho, saka panjenengan anggenipun bebrayan kalian pun Dewi Erawati sampun gadahi tali ning katresnan inggih menika pun Raden Wisata. Kabagyan mekaten menika kala wau, menawi panjenengan boten saged males kabecikan dhateng pun Prabu Salya ing Mandaraka. Menawi ngantos Prabu Salya wuninga Burisrawa rayi panjenengan mati nglalu merga perkara wong wedok ora kakon dawuh karo si Sembadra. Dah nyono crak nyono duwe kadang ratu binacara ora iso tanggung jawab tumrap adine menika nek kula isin nggih ta Mate? Nggih Kakang Duna leres. Isin we nek cara kula banget upama kula niku duwe adi sing kepengin rabi mongko sing digayuh wong sing wis duwe bojo tetep kula mbudidaya piye carane. Lho nggih kudu ngoten niku. Kula nggih kok. Lah nggih. Ngoten Kakang Perempuan. Lho nggih. Perkara anak niku mboten dados sabab. Perkara anak mboten dados sabab. Ngaten. Sembadra dipisahke. Mboten napa-napa. Burisrawa tentu nampi kok. Burisrawa mesti iso nampa. Nadyan Sembadra wis duwe anak, pisah karo anake. Sembadra wis ora legan meneh, wis ora prawan meneh. Ning Burisrawa niku mesti nampa. Burisrawa niku cah awur-awuran kok. Mesti nampa pun, mesti nampa. Nggih ta, Dek? Nggih. Ngertos kula. Ning upama Abimanyu niku mengke
dititipke teng pundi-pundi napa dititipke teng napa sampean wau ning ngendika? Panti asuhan. Nggih. Niku nek dewasa ya tetep ora nrimake nek mbokne dipisahke karo bapakne. Nek cara kula Abimanyu disingkirke. Disingkirke tegese? Lho, bocah ora ngerti apa-apa niku. Tinggal teng kirendalan men beres kok. Sing nemu sapa mbok embu ora ngerti pokoke ora usah dinai jeneng mengko rak ditemu karo wong rak dupeni karo wong wis sing ora ngerti alang mujuri bocah niku rak beres to. Oh cocok cocok. Tinggal ngirim dalan mawon pun dadi gelandangan mbok ben. Mengko rak dikukup panti sosial. Sampe niku omongane kok ting pecotot ora karo-karuan. Lho menika saestu. Tur malih, Ger. Mau paduka anak Prabu Baladewa nyarujuki menawi dados panyuwunipun ingkang rayi Ngastina supados saged wibaraken bebrayanipun pun Sembadra kanipun Janaka dinten samangke namung panjenengan dereng ngertos kemawon dinten samangke rak wara Sembadra menika nembe sisah dalaran nembe kemawon lairaken pun nang Jabang Bayi wujud Abimanyu ingkang tasih bayi menika kala wau lha kok Janaka samangke kabaripun kesah saking kasatriyan Madukara monggo sampun sasen-sasen anggaripun ninggal ingkang garwa inggih menika ingkang rayipun Wara Sembadra. Lho menika kula trimo nggalih. Duwe anak cilik kok sing lanang minggat menika terus pundi? Ora tanggung jawab. Ora iso tanggung jawab karo bojone karo anake. Ing ngatasé bocah isih kepengin digendong karo wong tuane, kok Janaka malah lunga. Monggo mboten wangsul wonten ing kasatriyan Madukara. Oh, lah nek cara kula kaya ngoten niku padha karo Sembadra niku entuk wong bagus, ning atine diris-iris. Atine lara. Preh. Nek cara kula mbok dentuke Bu Srawa, arep wong rada cengengesan. Angger nang dalem ngalo babu, halo babu. Nggih. Ning Bu Srawa niku ora tau lunga saka ngomah niku ora tau lunga. Mula nek dentuke Bu Srawa, Sembadra niku ketunggon terus, lemu awake ora. Sembadra niku awake saya kuru. Wis ireng, le ayu pancen ayu. Ayu ki nek suwe-suwe ireng ya dadi ora ayu. Lek ayu pancen ayune nek suwe-suwe saya mangan ati saya kuru ngenes. Monggo wong nek ngenes menika sing diserang menika ati karo jantung. Atine kena, jantunge kena, lho, teng pundi parane? Lara, lara bar lara matek, lho. Nek nganti mengke Sembadra saya suwe saya galantes atine, pikire ora jenjem, ora tentrem mergo Janaka lunga-lunga wae. Lah nek cara kula mbok sampun diparingke Bu Srawa malah cetha gambare, cetha masa depane calon dadi ratu Mandaraka lenggah jajar karo Sang Prabu Burisrawa Prameswari Wara Sembadra. Lho menika dipun penggalih lho nggih, dipun penggalih. Nek panjenengan tetep puguh Janaka tetep dados sisianipun pun Wara Sembadra mongko kagungan anak we tinggal lunga kaya ngono. Lah nek cara kula dadi kakangne tak jaluk bali kok. Tak jaluk bali. Upama kula niku kakange Wara Sembadra, Sembadra tak jaluk bali. Wis ora atuk Janaka ora apa-apa. Pendak dina ditinggal minggat, pendak dina ditinggal ngelono, pendak dina ditinggal sobo alas. Alas ki ana ngapane? Mbok ning omah nyawang karo anak karo bojo ora kepenak to. Lho kaya ngoten sampeyan tetep puguh. Mboten purun misahke Janaka karo Wara Sembadra. Wah, anek kula Janaka ketemu ning dalan tak yetek sirahe. Ora tanggung jawab karo bojone. Dur wong lanang kaya apa nek kaya ngoten niku kula tak takon. Sri Baladewa Narpati Twinares Sora Kresna langkung tresnani marang Dyah Bangun Sinawi Jagat asaning putra wayah purun sadan Bodono. Wonten dawuh. Sareng kula pitung-pitung, kula petang-petang tak gelar, kula gulung. Kula ceki sing kanthi jlimet jebul pinanggipun apa sing mangendikake niku bener. Wong ora duwe rasa, wong ora duwe ati janoke ngatasi duwe anak. Lagi bayi lair nang alam padang weruh padang wuh kok tinggal lunga sak penake dhewe. Monggo Sembadra menawi kecalan kalian pun Janaka dadak momong anake dhewe kanthi nangis mergo gagas karo sing lanang. Lah, rak ngoten, rak ngoten. Menawi ngaten dinten sak mangke kula badhe jumangkah wonten negari Madura. Utawi wonten ing asatriyan Madura. Wigatosipun, Yayi. Kula mboten badhe negaken dhateng kadang kula pun Burisrawa. Badhe kula tetepi janjinipun Baladewa.
anggenipun sagandhawuh paken Burisrawa kan pun para Sembadra. Sabda pangandika paduka barengipun dinten mangke kula badhe padhos rono. Supados para Sembadra kelampahan dhaup kalian pun Burisrawa menika istu oh Prabu nggih. Saestu Yayi. Aduh ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Dene waduh sampun kepareng budidaya kados mekaten. Lajeng Abimanyu kados pundi? Nggih nggih Abimanyu kados pundi? Nggih nggih Abimanyu kados pundi? Abimanyu sakmangke badhe kula pasrahaken dhateng pun Wisata anak kula. Abimanyu badhe kula gendong utawi kula dawuh garang anak kula Wisata supados beto wonten tengahing wana. Abimanyu badhe kula papanaken wonten tengahing wana sakajengipun dipun badhok dhateng kewan galak. Ah, nah niku cocok, cocok, cocok. Ben dipangan maem, anu apa? Badi pangan macan. Ngomong kok ting celegung ora karukan. Macan yo mak. Heeh, badi mangan macan, pangan singa. Tengalas niku akeh kewan galak. Tengalas oleh kewan galak pun dekek tengalas Abimanyu badi pangan karo macan utawa singa utawa di napa niku di maem kali ula. Ula kok duntal, duntal karo ula ben. Mongko lu nang asli gede-gede banget. Nek ming bayi wis sak untalan wae wah mlebu nang waduk. Pun ngaten menika sae nggih sae. Dados mboten wonten ingkang priksa ora ana sing ngerti nek Abimanyu didekek nang alas. Abimanyu mati dipangan macan ya ora ana sing ngerti. Merga mek macan mangan karo wong iki sak balunge. Mongko balung bayi iki jek enom-enom. Nggih to nggih? Bawa dulu iki. Nah. Enom-enom niku sempok-empok. Balunge bayi niku wis empuk. Macan nek mangan bayi mesti sak balunge. Klecuk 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 mapan teng weteng, metu wis dadi telek. Nggih. Pun mboten ajeng iso dititik niku wong napa napa liyane mboten ajeng dititik. Bawa duno kasinggan mekaten. Menawi ngaten napa sing maduka ngendikaaken anak Prabu Mandura sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan nanging kedah kababar dados pakarti. Mulai koko Prabu sampun paring dawuh mekaten pun dene pun menapa dinten niku kula nyuwun pamit. Badhe nyembadani mula pitados pamutahipun kadang kula pun Burisrawa. Kula badhe dawuh kalian Praguta menapa dene Wisata supados sowan wonten ing Taman Madukara mboyong wau Sembadra menapa dene Abimanyu. Nggih, menawi ngantos kandhek wonten ing pangandikan. Kula mboten badhe ngakoni paduka menika dados sepayunging para Sata Kurawa. Lan kula mboten badhe ngakoni panjenengan menika winisepuh negaring Sina. Yayi kula nyuwun pamit. Paman Arya kula nyuwun pamit, Bapak Durna kula nyuwun pamit. Oh nggih nggih, mugi-mugi lebet ing karya. Nggih, ngatos-atos. Koko Prabu mugi-mugi kasempatan panjangkanipun paduka Kanjeng Koko Prabu saged damel bombong tuwin saged damel kabagyanipun kadang jenengan niku pun Burisrawa iki. Nyuwun pamit, Yayi. Paman
Bawaduna menapa ing sampun rinantap kula wau saged kasembadan blithuk penggalipun Gusti Prabu Mandura. Nggih, nggih. Menawi mboten ngaten menapa ing sampun dados penjangkanipun Burisrawa mboten badhe kasembadan. Nanging menawi ingkang jumangkah menika napa Mandura Prabu Baladewa tan murung mangke ugi badhe kelampan anggenipun Boyong Warasembodra menapa diniat majanipun Warasembodra ingkang namipun Abimanyu menika. Rayo ngono to Kakang Durna? Heeh, dipateh, heeh. Oh, gelo atiku. Gelo sebab apa? Ya meng mergo netepi kewajiban menangka dadi punggawaning Nata Ngastina, aku kudu tumindak utawa matur sing ora-ora, matur sing ora becik marang anak Prabu Mandura. Oh, ing atase aku pendhita kok ngrajongi mateni karo bayi sing ora duwe dosa ki, terus aku kok bakal nampa walat apa to, Di? Wis ta rasah to, Gagas. Sampeyan wis ngendika kanthi apik persis karo napa sing kula karo sampean rembug teng Jawi wau supaya mbebujuk penggaling anak Prabu Mandura. Nggih, Ning. Mergo saka omongan kula lah kok dadi kaya ngoten anak Prabu Baladewa. Mongko Abimanyu niku dereng duwe dosa napa-napa kok arep dibuang teng tengah alas, ora coba. Sing migati sampean ora weruh patine Abimanyu wis cukup dibuang neng alas. Nggih, kajengipun mongko sing bakal nampa dosa nggih anak Prabu Mandura sampean ora nindakke. Nadyan ora nindakke ning kula ngojo-ojoki. Kula ya melu dosa, Depate. Kula ya melu nanggung dosane. Nek sampean ora gelem nanggung dosane, dosane kula sanggane mboten napa-napa. Sampeyan aja nganti kelepetan dedusan. Apa dosa kok ditum-tum? Kuwi cara ngendi? Lho, nek sampean ora gelem nanggung kok. Namung sepisan menika kemawon kok dipun sak teruse kula mboten ajeng pripun-pripun. Nek ana rembak kudu mateni wong, nek ana rembug kudu mateni Pandhawa, nek ana rembug kudu mateni anak-anak Pandhawa. Jan-jane ati kula menika mboten niklas, ati kula menika mboten kok lahir batin lek kula matur oke-oke kaya ngoten wau, Depate. Bawaduna. Wonten dawuh. Sampeyan niku gesang ngiyup wonten ing pepadhanipun Alendra Ngastina. Sampeyan iso duwe derajat pangkat kadunyan kabeh peparing kula. Wajibe kudu nuruti ngenaki atine ratu. Nek nopo sing mang tindak kene ku gawe gelo ati sampeyan. Tegese lahir sampeyan teng Ngastina ning batin sampeyan gedhe-gedhe karo para Pandhawa. Nggih lho mboten. Nah, malah didukani ta sampeyan. Wis to, ditatak-tatake atine ming ngajak-ajaki wong pisane kok kaya getune ora mekakat. Kula niku kulina tumindak sae, Dik Pate. Sing ngomong sapa? Sampeyan kok tumindak apik. Apik tumrap kula. Oh. Mboten kok perkara apik tumrap sinten-sinten. Ya nggih, Nger. Ngestaken dawuh paduka anak Prabu Ngastina. Menapa sampun kula tindakan menika lahir batin kula ikhlas kok, Nger. Mriku saestu. Nggih. Mriki ngaten ngaturaken panuwun, paman. Wonten dawuh. Kula Prabu Mandura dipun odol menawi ngantos tumindak mlenjani menapa sampun dipun ngendikaken, kula mboten narimaken. Nok-nok ngestaken dawuh. Nah, merawi kesempatan Boyong Warasembodra menapa dene Abimanyu mrai wonten tantri manipun para Pandhawa utawi punggawa madu karo kula semanggaken paman Pati Haryo Sengkuni. Ngestu padha dhawuh paduka anak Prabu Keparang Madal Pasilan nyun tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bawaduna, wonten dawuh, Ken. Monggo kula kanthi manjing Sasana Pambujana. Sasana Pambujana? Inggih. Menika menapa, Ken? Sasana papan Pambujana dahar. Dar kembul kalian kula. Oh nggih, nggih ngestaken dawuh. Maem to. Nggih. Ngestaken dawuh, Ken, ngestaken dawuh. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Gantos warmo wonten timbalan. Budhana kampun dosipun ingsun kundur kedhaton. Parmadal Pasilan sing adat aja kaya bocah cilik Dimas Kartomarmo. Purna gatining pananggilan. Santosa kundur kedhaton truk saking jampar kuntur napit gambaran gading kadhenaken sanggaring komban jadi manggung ketanggung Joko Paloro. Ingin sambil ngampil upacarane keprabun kalau jangan saking mandro tindak nyosin roto katong ngirang penggali sang noto wau. Thank you.
samara pamoring sukma sukma sinok maya winahyo ing sepi sumimpen telenging kabu angger wisata ngawingkeng bapa pun Pragota wonten menapa Siwapati Pragota wonten timbalan nggir wonten timbalan ing Kanjeng Rama Prabu marang aku yen to wektu dina iki Siwapati Pragota kene nampa atmajaning Kanjeng Bibi Warasembodra ing ngisih bayi iki ya kuwi aran Abimanyu tampan ana lho mangke riyin kula dipun paringi alat den Abimanyu menika keparengipun badhe dipun dawuhi ngemong menapa dos pundi ngerti yo yen to Kanjeng Bibi wektu dina iki biyong mayang projo ngestina ing migati bakal didhawuhake kelawan ya kuwi Kanjeng Paman Burisrawa waktu dina iki Kanjeng Bibi Warasembodra wis dinoyong marang Praja Ngastina lan Abimanyu didhawuhi supaya masrahake marang sira Siwapati Pagunta ing wigati Abimanyu iki gawanen ana ing tengahing alas banjur tinggalan ana ing tengahing alas supaya dimangsa dening kewan galak aja nganti Abimanyu dewasane ganggu gawe nggone mangun dibrayan Kanjeng Paman Burisrawa apa dene Bibi Warasembodra Siwapati Pragota kenapa tamira ingsun prihatin waspoko mijo tuda tanpa karyo pripun niku wala bayi rung di dosa kon didhawuhi ken buang teng tengah ngalas niku janjane penggaling Kanjeng Silun Prabu Mandura ingkang Rama menika dos pundi Raden yenatan Abimanyu menika sanes momongan kula kula menika namung jejering abdi ing suwita wonten Praja Mandura ning kula niyok nuwun sewu kedunungan rasa kula menika kedunungan rasa napa kula ya mentala aduh lha piye iki bayi abang urung luput kok kon buang ning tengah ngalas kon ninggal ana ing tengah ngalas menika dos pundi Siwa Pragota wonten dawuh Raden mungguh mangkene dawuh Kanjeng Rama Mandura yang Siwapati Pragota ora keduga lan ora kersa tindak marang tengahing alas boyo Abimanyu sarta ninggal Abimanyu ning tengahing alas dosa apa sing bakal mbok sandang mesti bakal nampa pidana saka Kanjeng Rama Prabu Mandura lha dalah nggih menika sing awrat yo kedahipun panjenengan menika putra menika ngemutaken dhateng Kang Rama menawi klintu ing tanduk sampun ngrajangi kados mekaten menika lha niku rak tegese kula ora mangan nangkane ning gabul pulute kula ming sak derma dikongkon ning klepet tanduk dosane lha dalah Pragota ngimpi apa kowe lha kok dadi lakonmu kaya ngene Siwa Pragota wonten dawuh Raden tampan ana gage buangan ana ing tengahing alas nggih ngestu bodho dosa menapa badhe kula sandang nek kula ora ngestokke dawuhing ratu Gusti kula pundi kula boyonge Raden Abimanyu kula tak mlebu ngalas kula tinggalin ning tengah ngalas nyuwun pangapunten lho Raden
ingin pi apa lho ya aku mau mengilaku dadi entuk pakaian sing abot kaya ngene. Ora nek ora tak lakoni mongko dawe ngratu Gustiku nek tak lakoni lah kok. Pragoto dadi jalaran sirnaning bayi ingkang urung duwe dosa kaya ngene. Yuk ya aduh. Aden. Kula nyuwun pangapunten Raden dene kula kedah gadahi pakarti kados mekaten. Menawi jangan dikau Raden Abimanyu mboten narimaken dateng kawontenan menika kula aturi mboten trima kaliyan ingkang Rokoh Mandura utawi ingkang Wo. Kula ming sadermi nglampahi Raden nyuwun pangapunten. Oh, oh. Ngelilir bocahe bareng tak dokok ana nglemah lemek godhong-godhong garing sajake krasa adem. Oh kriyip-kriyip mripate melek lambene klumat-klamet sajake ngelak. Waduh ora mentolo aku. Ora mentolo atiku. Aloh, ntar aku piye iki lek ninggal ora. Ambuh ra weruh. Kancing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katuluwukir moyak mayik saking jas baliwur.
Kok kendel Ndara? Kok kendel Gus? Kok kendel enten apa Ndara? Petro, nun. Jroning aku lumaku ning tengahe ngales. Apa kowe ora krungu? Lamat-lamat aku bisa ngrungokake ana penangise bocah. Nitik barang tak tilingake karena aku tak midhangetake kanthi tetelo bocah mau cetha isih jejabang. Kedidik tangise anglolo ngerujit marang ati Petro. Krungu ora reng? Ora. Krungu ora Gong? Ra, aku wis tuwa e kupingku wis suda. Mbok dirungokke Tru. Mula coba pono kawan tilingno karnamu yen pancen ana bocah ingkang nangis golek imbokne utawa bapakne. Tulungana Petruk mesakake timen ana wujuding bocah kok tangise ngerujit ati kaya mengkono. Bumi gonjang ganjing langit kelap-lap katon. Lir kencang ing risang mawe gandrung. Ngoro midhangetno tilingno karnamu nolo garing krungu apa ora. Oh iya ngono kok Reng. Nika isih bayi nika Ndara. Iya pancen ngono. Endi ta Truk? Kok ora krungu ya aku? Cetha kaya ngono kok ora krungu. Dirungokke sing tenanan. Ya Truk madhep rene Truk. Iya. Krungu ora? Ora ki? Oh ya bosok tenan kupinge. Serone kaya ngono kok kowe krungu ya Truk? Krungu. Bagong. Wong edan. Neng ngarepe bendoro. Wah iya lali aku. Neng arep ngentuti garenge kok neng ngarepe bendoro. Aku mau swara entut nek kentut mau krungu aku. Agene krungu. Petro, nun. Muduna jurang kono Petro. Muduna jurang kono, tilik ana jroning jurang nggon ngalas iki eneng bocah apa ora? Yo Gong, yo. Stagenmu. Kok napake? Copoten aku talen ana engko nek aku ora iso munggah tariken, mbok ngono ana bocah ning jero kono. Aku wae sing nyemplung. Yo. Kowe awakmu gedawan. Sing dicopot stagenku, stagenmu. Yo. Wis kene tak talekke nang wetengmu. Wis. Hati-hati yo, Gong. Heeh, duluri lho. Yo. Terus. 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 Truk, tak antil lho kowe. Iki gemandul jero banget lho. Diuluri. Ya, terus, terus. Heeh, terus, terus. Hop. Kok maklotak, Gong? Wis entuk watu ndasku. Piye neng ora? Ora eneng e. Bayi, Gong. Ora eneng. Mboten nonton Ndara. Yen ngono ayo becike digoleki ning liya papan. Nggih, engko kula dereken, Truk, tajar kowe. Tarik sikik. Oh iya, Bagong urung tak unggahke. Yo, yo. Terus. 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 Loh, Gong. Ayo kok iki bendelane awak neng kene. Waduh lali ra tak cantholke, Truk. Duluri meneh. Oh, senengane ora. Wis gawe wis. Terus. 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 Oh, kok tak tanglongke nggon gulu, ayo ra iso ambegan. Ah bingung ae ndak selak ditinggal e. Ayo digoleki pono kawan. Mangga antara kula derekaken. Thank you.
Allah jales. Mesake ya, Tru. Nanti kaya arep nangis rasane. Wis iki mesti doa aborsi iki. Mesti bayi dibuang iki. Oh, wis do gawe senenge ra jamak-jamak. Bareng blendung bayine dibuang keparat tenan. Do ra tanggung jawab dosa apa sajrone ya, Tru. Duh nang ati lara, Gong. Aku nang weteng ya lara, Tru. Mergo bayi ngelih. Oh, kowe iki senengane kok kaya ngono. Ndelokke wong madang rintik-rintik saka kene. Rasane nang ati iki nang weteng kaya dandi. Walah-alah, kebangetan. Lek tegel ya, Tru. Atiku keloro-loro. Mesake bayi kok dibuang kaya ngono. Mesake ya Gong den ditulungi ta, Tru. Oh, ketegelan tenan jan we mbok yo ngenteni mengko rak yo ora sronta apa piye ta yo. Kebangetan aku weruh lawuhe, Tru. Ming weruh lawuhe kok diomongke ora Petruk Nun ditipriksa nen Petruk. Nggih. Bumi kunjang kancing langit kelap-lapaton. Lerekin sanging risang mawe gandrum. Lah, lah ngantar api manyun ini wripani. Iku keloro-loro kaya wis apal karo amanu tangise kaya bareng anu teng ati niku rasane loro la ora lidak. Jebul rabi manyola ala wis iki mesti dibuang bokne. Ora ngawur Gong kae ndara wis sembodro iki sikape ora kaya ngono kuwi sifate ora tegelan ngono kuwi. Iki mesti eneng lakon sing dumadi ana ing kene Gong. Walah jan wis kok tetep ngelih aku ya. Wah, pacul raimu modar we Gong. Den sampean kenging napa, Ndara? Kakang Mas. Kakang Mas Abimanyu monggo kula gendong kula kandhi kundur wonten ing negari Ngamarta, Kakang Mas. Samar pamoring sukmo sinukmaya winah ya ing ngasepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyep mauta datan winus ing ngendeng lumampah nenggih Bambang Sumitra ing kang kendhong kang raka nenggih Raden Abimanyu nono gandheka caping ing mapan wonten tengahing wana ngelampai semedi malah dening lakoni topo broto aran Bambang Hanggono nalika semanten Bambang Sumitra datan prayitno nyaketi yang janing sang Bambang Hanggono dadosaken jugar genya semedi dadya duka ya ya sinipi. Thank you.
palukon lakune nglekas lukito linuting kidung kadung ngatur ngamomong membangun manah rahayu ing suara bayi nangis saya caket ndadekake goreh rungeh atine Bambang Hanggono ana nom-noman ing kenyaketi marang papanku nggonku tapa broto wis apa takon karo aku Bambang Sumitra sing nduri sapa aku Bambang Gentolet anu aku Nala Gareng sing dhuwur sapa kula Petro sing mripate ombo sapa aku Bagong kowe sapa Mas aku Bambang Hanggono Hanggono iya tau kenal Tru urung aku nyegat Ndoro suarane Ndoro Abimanyu nangis ki njugarke topone Bambang Hanggono kuwi sing gedhe pangapuramu Bambang Hanggono yen to playuku nganti nyaketi marang papanmu nggonmu semedi mergo goreh rungeh apa sing dadi atiku gendong marang kadangku tuwa Kakang Abimanyu bakal tak suwanake marang wong tuane negara Ngamarta. Mula aja nganti serik rasamu sarta aja nganti nibake pidana marang Bambang Sumitra. Aku tak liwat papan kene sing gedhe pangapuramu. Aku nyuwun pangapura sing akeh Bambang Hanggono. Kepenak banget nggonmu ngucap nggonku topo wis meh rampung suwening 40 dina 40 bengi ewadene kabeh kudu tak lakoni wiwit saka sepisanan mergo nggonmu jugarke nggonku topo Sumitra bocah sing marai jugar nggonku topo aku tak jaluk ora wajib urip ana ing alam padhang kudu tak sirnake mergo wis ganggu nggone topo Bambang Hanggono Bambang Hanggono yen pancen kaya mengkono sing dadi karepmu Kakang Mas Abimanyu tak pasrahke marang sira Bambang Hanggono waton kowe iso nglangkai bebaune sarta nglangkai bebatanging Bambang Sumitra wani dilat wesi abang ku mewat ucapmu keparet ora minggati bantahan kene marganing patimu ayo moro maju tak jajal sepiro kekuatanmu Bambang Hanggono atau satu sudah sampean gendong ke ngerokok iya, Nala Gareng Dadam
tangan ning kalangan aglar pandan moncar tinon lir kekonang surum sorot hitan padang kasor lan pajaring purnameng kekono dasari mongso katigo Bambang Hangguno durung babak kulitmu durung utung balungu wis ngeligo curigo apa mbok kira Sumitra wedi yen to kowe nggawa pusaka curiga kaya mengkono ya bakal ndak dandingi keridamu Bambang Hangguno ya ta laruta saking godha sang kura kula yen namutusa sang sri kagiat dupiastaning Bambang Sumitra tinetesan ludira graita nalika semanten serandunging badan boten wonten ingkang kraos sakit panandring mangke dupi jinunjung sang Abimanyu den waspaosaken kanthi permana muncar ponang ludira mijil saking padhanipun sang Abimanyu anjelih karuna sang Bambang Sumitra ora pati nduga mono ana Kakang Mas Kakang Mas mboten nginten babar pisan bilih curiga ingin dipun tamakaken Bambang Hangguno ngingingi jengandika Kang Mas Abimanyu Petro Semar aku mati enten apa ndara kok nangis kowe ta ya pripun ta ben lah jenes aduh yo jenes ya Semar aku perang karo Bambang Hangguno dheweke nibake curiga tak kira yen tekena ana ing awakku bareng ana getih sing tetes ning astaku tak liling awakku ora ana sing krasa perih utawa lara merga kena curiga nanging sawangen wetenge kaku utawa padharaning Kakang Mas Abimanyu kutah ludira pusaka kena Kakang Mas Joko pengalasan sirna marga layu kiai Kang Roko? Iya. Pripun to, Den? Pripun to, Ndara? Pripun iku lah kok dadi kaya ngoten. Tan wurung Kanjeng Rama mesti bakal duka. Kiai Semar aku mesti bakal dipidono. Kurang-kurang bejane aku mesti bakal dipateni Kiai Semar. Sampeyan ya kurang teliti kok Den, mbok mau kengrokan titipke kula. Kula gendonge sampean perang karo Bambang Nganggono. Pripun kaya ngajeng niku? Dadi kriwikan dadi grojokan ya, Kang ya. Kang mau ki nangis gletak tak kira nek ora sadar bul micek truk tak mamah lho kowe mata kok dusek-usek ya ben lah kowe enak turu kok ampun semelang den ampun semelang kula suwunke karo sing gawe jagat bocah niki dereng titi mangsa tekaning pati kula suwun ki kan Sang Mardi kengrat mugi-mugi tatune iso waluya nirmala temah jati pinaringan yuswa malih dening sing gawe jagat Ndara manteng pangesti ning kula Semar Badranaya tanggap Sang Hyang Bathara Wenang sigra tumurun saking awiyat parandine deten dipun nguningani dening sanggya para panakawan paring kanugrahan wujuding wahyu kamulyan dening pikantuk dening Sang Abimanyu kepanjingan wujuding wahyu kamulyan krekel-krekel gregah Sang Abimanyu bunga sanggya para panakawan
segala. Niku kang rokok pun ngulet, mripate pun mengo. Kowe iki mbok apal to, Gong, rokok kewajibanmu kuwi apalo to. Karo kewajiban kok lali ngono lho. Aku serius ngematke lakon e, wis ora usah perlu ngematke lakon. Kowe iki kewajibanmu sewengi iki tindakno. Apa pokok dadak ditoleh to ya. Karena aku wis tuwa, Tru, pikirane iki wis sudah. Wis ora iso dibaksa kaya cah nom-nom. Mergo olehmu srawung karo Demit iki kebangetan dadine kowe. Lalen senengane ora. Mang Gendong jak bali teng Amarta. Hanggono nika kula yake ora pati-pati mandeg nek ora ketemu karo gerangane Ndara. Ayo Gong, melu Gong, yo. Bocahe nyemplung segara Petruk. Lah piye kok mandeg jare mau janjine arep nututi. Aku ora iso renang. Mesti keblebek. Doyak terus, Pak. Aku nek karo banyu iki doyak terus, Pak. Aku nek karo banyu. Petruk, Dan, Petruk. Ben. Janjine Semar arep ngoyak nganti kecekel. Ora iso renang cemplungke kok. Aku ro banyu ya wedi e padake. Rumangsane anggepe ora. Ben modar wong loro. Dang apa ta, Gong? Ados melu ora kowe? Ora, ora. Wis, wis. Ora, Gong, tak aja. Wis, ora, ora. Ayo, ayo wis, Gong, Gong, kowe iki aku ra iso. Wah, Gong. Aja semana orang, tim SAR datang. Jago renang e. Meh rahino smubang wangaruna. Kadinetrane nganggo rapuh. Sabdaning kukila. Ringganigara saketer kene dunganing kung. Wauta ing mapan wonten dasaring samudra. Nenggih panengah Pandhawa Raden Arjuna. Ing nedeng pepasian kalawan Dewi Minowati wonten ing samudra. Gunjang gansing langit kelap-lap katon lirkin sanging risang mawe gandrung ing hangguna kula wonten dawuh rama
melayu-melayu sifat kuping. Monggo kowe tak dawuhi mesu budi, mesu raga tapa ning dedaratan ana apa nggir? Kedewasan Kanjeng Rama kula dipun bujung wujuding Panakawan. Malah sak mangke nadyan kula mapan telenging samudra Panakawan sampeyan bujung dhateng kula kula sumanggaken dhateng paduka Kanjeng Rama. Kunjang ganjing langit kelap-kelap katon lirkin sanging risang mawe gandrung Petruk pamer le pinter renang melumah barang ku nek klebon irunge lagi gebres-gebres ora bablasen ireng aku. Bagong wangune tim sare. Oh. Sarno. Sarape kena. Wong edan. Kakang Semar. Ndara Janaka to ni? Iya. Kisah saking Madukara digoleki sapa-sapa. Mongko putrane ijik cilik Ndara Wasembadra nembe kemawon nglairaken putra Madukara Ndara Abimanyu. Alok ing akeh Ndara Janaka kininten mlebet wana Suwita Pendhita. Lah kok ora memper wujuding satriya. Kang garwa Wara Sembadra dipuntilar momong bocah bayi, mongko putra panjenengan neng kene kok pepasian karo wong wadon liya. Iki garwaku. Wulu andang rabi meneh. Sinten iku Ndara? Dewi Minowati. Oh, ming rumah makan kok, Cok. Rumah makan ngendi? Minolaras. Minolaras ora. Kok ya isa-isane nglakoni to. Kebangetan aku jan wis ora ana anu rasa kamanungsan bablas. Kok ngono kok wong lanang ya, Cok? Kok isa-isane nglakoni ngono lho. Aku dune anake dinteni, ditunggone. Anake bayi. Pakartine ora kaya ngono ku ndak anake tiru. Toh, Santosa. Anu. No Janaka. Sapih nake dhewe ora. Wes. Bareng dijajari londo melek mripate. Jamre. Ora ana pengaruh apa-apa kok senengane ora. Oh, wes. Napa pun apik nek kaya ngoten iku nggih. Nggih. Apa wes bener? Apa wes bener? Kula kandhani nggih, Den. Nganti Kang Putra Ndara Abimanyu niku akeh sing kepengin mboten kepengin piyambake sugeng. Niki wau ditemokke teng alas. Duka niki pakartine sapa? Ning penpon ora bareng karo mbokne wis ora jejer karo ibune. Nangis teng alas ditemu Ndara Sumitra. Malah ajeng dipateni karo anak sampean sing ngakune Bambang Hanggono. Niki patutan kalih Sik Mino niki. Iya. Tobat. Menika sinten pangeran? Kuwi abdiku jenenge Semar. Omongane muncrat-muncrat kajenge. Sampean kok ngunekke kula muncrat-muncrat. Sampean kula niku entuk Ndara Janaka wis suwe, sampean tepang sedelo kok arep ngereh karo abdine Ndara Janaka. Lah kok kaya ngoten sampeyan? Kaya dudu wataking satriya, kaya dudu sipating satriya. Nek mboten bali, wiwit sakniki Semar arep ngetutke Ndara Janaka. Estu, kula sumpah, Den. Thank you.
Kresna sinayeng manggelung mintonaken. Mintonaken Dewi Kramaniro Toro. Apa? Jarene Adimu lanang lu ngomong kok anake lanang Abimanyu isih bocah, isih bayi. Yo. Yai. Pun ngakeng lan si Adi kudu mbudidaya ngupaya menyang ndilunganing Arjuna. Sabab aja nganti ngembet marang kesarasaning Wara Sembadra luweh-luweh kesarasaning si Abimanyu. Wah, ku anggere ketemu tak gletone ndase. Janaka ndak tuman minggat-minggat wae. Yaki iki kasinggihan. Kowe matur karo pon Kakang disiki sowan ning Madukara kok mlayu-mlayu. Eneng apa? Diwasan kok ora, Bu. Nalika kula nenggani dateng Angger Abimanyu dumadan rawipun nggawa Prabu Mandura. Kepengin boyong dateng pun Kakang Mbok Wara Sembadra wiwah Abimanyu wonten negari Mandura nanging kula cubriya. Ing mriku wonten Sata Kurawa wekasan. Sarang kula titip riksa jebul wonten niat ingkang boten sae saking Koko Prabu Mandura inggihipun boyong Kakang Mbok Wara Sembadra badhe dipun dhaupaken lan Buri Srawa. Weh lah dalah Koko Prabu Mandura ki ngono kuwi kasinggihan. Weh lah dalah karepe dhewe. Iki rak semitra to kasinggihan mekaten mo. Dotong-dotong bayi orang pangling Abimanyu. Inggih. Nalika wonten ing margi kula manggihaken Kakang Mas Abimanyu nalika semanten wonten tengahing wana. Sora anggenipun manangis wekasan kula gendong wonten ing margi perang pinanggih kalian Bambang Hanggono. Kelamban kula bentiyasa kalian pun Bambang Hanggono nanging piyambakipun ngliga curiga. Curiga katamaken dhateng ingkang putra pun Sumitra kula Indra kenging Kakang Mas Abimanyu wekasan pralaya. Nayat saking pitulunganipun inggih Lurah Semar. Kakang Mas Joko pengalasan saged waluya nirmala temah jati malah sak mangke kalyanipun kados dipun gege ginelak mangsane gine kewan cine. Sak mangke sampun saged lumampah nadyan dereng cetha anggenipun ngucap Kanjeng Prabu welah dalah Werkudara. Piye? Lah kok malah dadi ora karo karuan kanan? Lelakone ing Madukara iki Abimanyu kok pisah karo mbokne iki kepiye to? Mbok menawa bener kandhane Setyaki mau. Wah, edan. Ayo Rene. Celingak-celinguk arep mlayu kok ya. Mboten Koko Prabu, menika kados Abimanyu. Lah mestine anakmu to kuwi? Inggih. Atula. Atula. Kuwi ngelak, Ngger. Atula. Ibumu nendi? Tinggal mbokne. Wah, duwe anak cilik. Minggat. Jalo tak deplok ndasmu kowe. Iplok ae, Dek. Lho, kicah ora nalar kowe ngerti kok. Aku njaluk ngapura, ya, Ngger. Janaka kok ora mari-mari to ya kowe iki? Nyuwun pangapunten, kowe nendi? Wonten dasaring samudra. Ngopo? Nggih. Pinanggih kalian Minowati. Minowati iki bojomu? Inggih. Anak-anak tunggal. Kowe iki ora wangun. Werkudara kok muni sing wangun ki aku kok kowe melu-melu aku. Wah, bangeten. Atulah. Aula. Patulah.
Pak. Petro, nun, golek no wedang banyu sendang nggih. Niki mesti icipi dereng. Aku kurung oleh munyusrup. Iki bendaramu dudu anakmu aja mbok sisani. Ayo golek sing anyar, nggih. Wah, ngerti ya. Niki tunjuk to, Rong. Wah, manise lambene. Nek ngenyut jan manis. Kaya aku. Kaya kowe dengkelmu mlocot. Iki anakku kok lambene kaya kowe. Persis kula nggih. Ora. Mbokmu nendi? Ibumu nendi cah bagus? Setyaki matur yen to Koko Prabu Mandura mboyong Wara Sembadra ning Ngastina. Mbok arep ngopo jarene arep dirabeki karo si Burisrawa. Nek cara aku wis aku ora bakal tumandang karya. Lah wong bapakne Abimanyu minggat-minggat wae kok dirabi Burisrawa mbok ya seben. Kowe ora ya cocok to karo Dara? Cocok. Pripun to sampeyan niku wong Ibu Nardi? Ibune Ndara Abimanyu arep dipek Burisrawa kok cocok ming tak nggo mecut rasane Janaka. Nyatane Janaka terus klepat lunga to, kira arep njupuk Sembadra. Oh. Itu apa diambune ra enak. Njur ngapunten karena ya neng buriku kok ya. Itu ta apa? Kula Petro. Itu lho. Heeh. Jan Bu Agus. Aku pengen di anak ngene iki jan gleling ora jamak-jamak nang diri tak tuntun nganggo rante. Kowe wong edan ora omongane ngarepe bendoro iki ki isih cilik saben omongane wong kuwi mesti mlebu ning pikirane Abimanyu kok omongane dileweran kok suwek-suwek. Ame ngono kok. Hah. Nggih, Den. Iki etlo. Nggih. Etlo itu apa? Anake Semar. Semar apa? Semar niku bapak kula. Cemale. Ora Semare. Semar niku ora wis mati. Semar tok. Cemal tok. Heeh. Letek duwe. Niki Pakde. Pakde apa? Pakde Ponijo. Pakde Ponijo. Pakde Kresna sing ngomong Ponijo sapa? Dapolmu. Oh. Ngerti wis iso ngunake dapurmu mati ora kowe tetuwul tecopo Petro Nun tetuwul sik dhuwur niku ya Pakde mate copo werku to lo mletu dalem niku kang bapak oh bapak bapak kula lo ibu lo kaca ora nah iki toke arep diruk bapakne iki ketok iki kata-katane kok sak penake dhewe Lajeng tata suwi Raden Senjaki. Senjaki. Ya singa mulang jaya. Singa mulang jaya. Singa biru luka. Singa biru luka. Orang Senjaki nek jak gojek joto si wae. Sendiko wis tak kandha wis sakniki. Kose-kose. Aja kok njur sakniki piye. Apa-apa kok werku dara. Piye. Adimu kae awat-awatana. Semitra kakangmu kuwi gendongan Setyaki melu aku. Sendiko wis tak kandha. Sampun paduka
tindakaken kula ngaturaken panuwun Koko Prabu. Inggih, Yayi inggih. Menika tandha buktinipun ingkang roko ing mandura menika tansah tresna dhateng kadang-kadang kula. Utamanipun kadang kula Yayi Brisrawa. Sembadra samula papanaken wonten ing Taman Negari Ngastina. Malah sak mangke sampun boten saged medal saking negari. Ngentosi wayaning mangsa kala tumapak ing gati dhaping pinanganten Brisrawa badhe kula wiwaha pikantuk Wara Sembadra. Nggih, ngestaken dawuh. Batu-batu, ngaturaken ketiwasan Gusti, ngaturaken ketiwasan. Ono wigati apa? Sareng kula jagi wonten ing Taman Negari Ngastina. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono batu-batuan wonten Maling Aguna. Maling Aguna nyolong apa? Ini dipun beto mlajar malah kalih setunggal Dewi Wara Sembadra kok kalih Banowati Dewi Banowati ugi dipun beto mlajar. Edan. Kala kalah iblis salah. Wah, pati nyolong Wara Sembadra. Kula ngampi awur-awur le. Sembadra. Apa? Aku njaluk ngapura. Kowe tak tinggal sawetara wektu sing gedhe pangapuramu. Upama ora kondur trima dipek Brisrawa. Mbangane duwe bojo kok saben-saben lunga saben-saben. Mau kula wau kula sampun matur. Mangke nek Sembadra pun kesah nembe mriki. Nek bareng-bareng ngene iki lak yo nglarani atine. Batu-batu mau ora menehi kode. Batu-batu. Aku tak colong areng apa to Dimas arep tak kapake. Namung damel murino Koko Prabu Duryudana namung menika kemawon. Banowati, Banowati. Betul betul, Ban. Menika menapa lho teka-teka njur ngekep. Dekku ya dekku dhewe. Mangkrit jagongan lho Janaka betah ora jamak-jamak. Nyolong bojomu dhewe gawanan mule. Nang ora bojone wong gawa mule. Katut, katut dasmu. Katut kok wong. Manus maning jajalan iblis lanat deh, balik deh. Ora butuh karo petok. Ora butuh karo ponok kawan. Dilapormu kok ngelapake Baladewa iki. Derajatmu iki opo? Woi. Karepe dhewe. Wani karo nata ngareng Koko Prabu Dasamuka. Wah, cangkem elek kok pisan. Petok minggat to. Minggat to. Janaka ora meneke Wara Sembadra. Rawe-rawe rantas. Ampi awar-awar. Oh, boleh ke mungsuh sampean.
gapure. Ratu kok disaut padake gabah. Niki mboten cekak-ceket, waktunya mengejar. Kantun sedoso menit. Nek sedoso menit mboten rampung, lampu merah. Dis kualifikasi. Ngopo? Loh, Sinuwun Mandura nesu. Kok Prabu Mandura? Nggih, Kakang Prabu. Kakang Prabu dengkulmu kuwi. Sinuwun nek kowe. Aku lumayan nerokke jenengan kok. Nek teko mburi kene, Petruk. Nggih. Iki ngopo ming tetemuke kok ngesuk-suk iki lho. Adem e. Menanget ngono lho. Wah, ketemu saiki Jiandon. Ayo, ora mung iso bengok. Ora cepet ora paling karo blandeng iki mung suwe iki. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Wadid. Koko Prabu Mandura. Ngaturaken sembah mambekti kula kunjuk. Petruk kowe minggato ora? Aku ki rembugan apa-apa kok kowe ki. Beda wae lho. Sampeyan niku nek ngendika jan ning ati niku penuk ngono lho. Koko Prabu Mandura tur gregele ketok. Kula ngaturaken mambekti kula kunjuk. Wah, kunji. Kunji. Yo, Kresna tak tampa. Wonten menapa kok pasuryanipun abrit? Nesu karepku, duka. Yo, kalian Janaka. Lepatipun ninggal lunga Sembadra. Terus Sembadra dipun pundhut wonten negaring Stina badhe dipun dhawuhaken kan Brisawa ngaten. Apa mesti bungah Sembadra? Apa atine Sembadra mesti seneng? Kula tak takon. Nek mancen Brisawa menika iso gawe seneng atine Sembadra, menika monggo. Ning ya niku wong sing jeneng mangun bali wismu niku gegarane kudu seneng. Monggo sing wedok ora seneng karo sing lanang, keplok menika mboten saged mungel menawi tangan setunggal kedah asta kalih. Tur Sembadra wis anak-anak Abimanyu. Lah kok panjenengan menika mentala? Nuwun sewu Abimanyu wonten tengah alas menika wau. Sebabe apa kalau tak takon? Aku sing ngakon. Sing dawuh Koko Prabu. Yo. Dawuh kalian Wisata. Wisata dawuh karo Pragoto. Abimanyu takon ninggane ngalas men dipangan kewan galak. Weh, rada oh asu iki. Kaget aku. Kresna netrocoh. Lah wong kaget kok. Ora ana apa-apa kok. Wo! Sing mbok ki aku wae Petruk kena minggat ana minggat. Wes. Seneni meneh. Mangge sing ngeto tak cokro gundulmu kowe. Mbok wis tro kowe iki ngapa ae? Ayo tampil kok ya. Meneh entuk jeneng e. Mendingan menapa sampun leres. Cobi, menapa sampun leres? Tur malih Kakang Prabu kok mentala badhe merjaya Abimanyu. Abimanyu menika sinten menika kulit dagingipun Kakang Prabu piyambak. Kulit dagingipun Kakang Prabu piyambak. Lah kok mentala lho, kok kebangetan temen. Ing ngatasé wong tua kok ora iso ngulir budi ngasah kadewasan. Menggugu pengajake wong kang kurang tanggung jawab ing setemene namung badhe mbebang riyasma paduka piyambak. Sampun sakmangke ngenten mawon. Nek pancen Kakang Prabu menika badhe nyuwun Bratajaya, monggo kula caosaken. Ning wis ilang-ilangan antaraning sedulur Mandura. Kresna wis ora nganggep sedulur karo Kakang Prabu sawon ngantos nganggep sedulur kalian kula. Ning kene ditemtokke Kresna apa Baladewa sing tekaning mati. Nek aku sing mati, Bratajaya boyongen. Wis ora sah basa barang. Gayeng. Rame. Gong, rame iki, Gong. Dene cepet. Aku ngantuk e. Tangis sik to. Kowe garis dhewe kok tak nguyuh sik. Ora iki ndak. Ketinggalan lakon kowe iku. Piye? Wani ora? Nek wani ayo, ning nek ora wani kudu ngakoni keluputan. Wani ora? Wani ora, Gong. Ora ketoke kriya-priyip kok.
Wong kedap-kedip ngono kae wedi wis to, wis ngakoni salah, wis wedi. Yo. Ya wis. Aku kleru. Lah, nek kleru sak menika panjenengan kula aturi ngempal wonten Ngamarta. Nyuwun pangapunten karo Janaka, karo Sembadra, karo Abimanyu. Yo. Aku gelem. Sampun mriko. Ning nek ganggu gawe meneh aja klakon dosa, nuruti Kurawa mungsuhe Kresna. Ngerti ora metu, Truk. Golek kamplengan kok golek kanca. Karang mesti ngrasake kudu aku tok ya ora. Buris roh wong ngamuk kae Petruk. Ora kelakon pengidam-idame ngene daup karo Wara Sembadra. Terus kersane Abimanyu kae tuntunan jokno ning palagan men diajar karo Abimanyu. Loh, tesih alit niku wis to, manut aku. Mengkene enten apa-apa, wis to. Nggih, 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 nggih. Nyangkem-nyangkem piru wong tua apa itu? Aku kan apa itu? Sing ajeng ngepek ke ibu nesu cenit apa? Burisrawa sampean diadawi karo Sundara Kresna kan ngantemi Burisrawa ngantemi apa ya? Niku ngantemi. Petro wis asile diajari jenes ora. Ngantemi ana kuwi. Ana wae, Tru. Nggih, nek wonge tekan iki langsung ditantang mawon. Aku dipiciki ya, Tru. Nggih, nggih, lonteng mburi sampean. Kubruwi. Iya, Tru. Mbok. Mbok Madra. Ayo melu. Sopo iki? Apo apo? Apo apo? Kures rawa. Wong kang kaya ngono. Kules rawa. Wong kang kaya coto. Soto piye? Niki ora soto, jenang niki ketoke. Ngamul Petruk. Sapa iki, Truk? Niki Ndara Abimanyu putrane Ndara Sembadra. Wah. Isih bayi dajari werna-werna. Werna-werna apa? Sampluk apa? Werna-werna apa? Sampluk apa? Wala, cangkeme Petruk elek kuwi. Ngajari bocah kaya ngono, rasane kan bebangal. Sampeyan apa aku sing tekaning mati? Lah cakok kan bebangal kowe apa aku sing tekaning mati? Wong lanang ra urus. Wong lanang la ulut. Kowe arep ngepek ibu to? Arep ngepek ibu to? Sampluk raimu. Sampluk raimu. Pun gak maju. Sut. Tangan ini nggo ngamplong raine nika. Ini iki. Heeh ning kono, kono. Ajar cek. Ajar-ajar. Ajar kok raine Petruk ora. Pun ngampleng. Ampleng ya to? Ampleng mawon. Waduh, mati ya. Terus Den, terus. Wah, mati aku. Waduh. Oh, raedan dur. Beneran cah bayi tangane atose ra jamak ming diantem ping pira kok wis ngerti-ngerti wis iso senengane rak gawe masalah kok
Wong lagi omongan ro bocah kok bocahe digendong dijak lunga. Kowe iki nek dituruti ora rampung-rampung. Iki wis jam 4 kersane. Werkudara kok nyipat barat, ambok kula mawon. Lho kowe apa sipat barat kowe? Wo, sipat gigi wae iso kok kula niku. Werkudara? Nggih. Reneo. Kurawa kae Undurna. Yo. Saiki di Mas. Yo. Ngerti ya aku. Eh lorone dirembukan ning kono. Werkudara kowe tak undang Petruk idaken. Werkudara ya, ya. Nah ya krungu kok. Padake. Kewan tenan kok Petruk. Arso madang ngejagat dumungup-mungupaneng sak pucak ing bukir marbak bang sumirat keneng soroting suryo mekolan gunung gunung Yonatian kepiye nggone Budidaya cintrakane si Abimanyu nanging bocah ingkang wis kedunungan wahyu kamulyan luput senjata tawa yo muga-muga bisa dadi srana mulyane si Abimanyu lan kamulyaning para Pandhawa Kresna kanggo ya mengkono nggih monggo sampun paripurna ingkang ngawon dipun bocah ingkang tebih ingkang sae dados kaca benggala. Sura Sudrajan ingkang rat suh brasa kaping kula Darmastuti rahayu samya makarya, rahayu ingkang samya pinanggih lan mugi-mugi papan panembah menika saged dipun ginakaken kanthi sak sae-saenipun. Dados sarana manunggaling para kawula, manunggaling para pekunden, para mitra kawula mudha werdaya samlenggah wonten ing ngoto mriki ndara. Iya Kakang Semar.